الرجيم يا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله Wallahu wasi'un 'alim. Wa qala aidan Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Shadaqallahul 'adzim. Wa balagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin ash-shakirin summa alhamdulillahi rabbil. Ingkang kita mulyakaken para sesepuh bini sepuh kasepuhan sedaya ingkang tansah kita mulyakaken dumateng para alim, para ulama linanggung dumateng panjenenganipun Rama Kiai Shalihin atallahu baqaahu. Kita dongaaken mugi-mugi panjenenganipun tansah pidaringan sehat panjang umur. Waget dereaken kula jenengan sedaya wonten merginipun Allah Taala. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Bishri Anwar saking Kretek Wonosobo. Dumateng panjenenganipun Bapak Lurah saha perangkatanipun seperangkat alat sholat dibayar.